paksa komen. Ya Allah Jan. Tembange anu Mas. Anu nembang. Jenengan anu riyen urun donga kanggo warga masyarakat. Nggih saderengipun ngaturaken sembah nuwun dumateng warga masyarakat Sukorejo Duel Rejo Nganjuk ingkang sampun nimbali Kang Mas Yusuf Ansor dalah sak kanca rombongan saking Gunung Kidul. Mugi tansah pinaringan winengku ing karaharjan. Amin. Mugi-mugi sak bibaripun bersih desa ingkang dereng kagungan jodoh enggal pikantuk jodoh. Amin. Amin. Sing perawan pikantuk jodoh ingkang bagus. Amin. Muga-muga sing rondo nggih pikantuk jodoh ingkang duda ganteng. Amin ya Allah. Kados kula. Mboten saestu mboten. Cocok. Nek kula niku anu Mas Yusuf ambakno anu kurang sak repes nek mboten Mbak Niken mboten pokoke. Wah, iki. Di hati kula hanya ada Niken pokoknya. Ah, tenane lho Mas. Saestu hanya ada dirimu lho sayangku. Mas, dalam aja karo kowe diapusi terus kok. Kok diapusi? Kok tak ajari nek karo aku telaten kok. Tenang ya Dik Niken kok DM-an ya, kita berdua DM-an sayang ya. Oh DM-an ki kepiye tulisan le ngetik? Lah ya bisa dong. Pinter kok ya piyai pinunjul ya Mas Nanang iki. Iya. Nggih mugi-mugi sak bibaripun bersih desa ingkang kagungan utang sing ngutangi nggih lali. Loh, maksudnya lali niku akhirnya sing duwe ngiklasaken wis yo utangmu ra usah mbok saur mergo ya awakmu ya sik urung ana wis tak ikhlaske wae ngoten niku nggih wonten mawon to Mas. Wonten iki kanca-kanca nggih enten kok ngoten niku. Ya ampun to. Sing nyaron ki utange karo aku 700. Lah sing ngendang kuwi wis mbuh pira kuwi. Kula ningali ingkang gerong ingkang saking sinten namine niku apa kok piyantune leh nggo anteng penggerong jenengan. Mas Waloyo. Sing Mas Joko. Mas Jo sinten niku kok Jo Mutuk. Mas Warjo niku ta? Oh, Pak Parjo. Nggih, Mbah Parjo weh. Kula nyuwun gembolane Mbah mengke nyuwun pangestu Mbah nyuwun mangsukani gembolane Mbah Parjo kula ngapunten. Lah nggih wong saestu. Monggo kuwi gembolane watu item iki. Kaya krasa apa gembol watu hitam. Pokoke nek gembolane Mbah Warjo niku luar biasa nyacat kualat paribasana pinaku bendal binedil njundil ngoten. Ilmune dhuwur. Ora tedas tapak palu sisane. Sisaning brendo. Nggih. Tembange ayang-ayang Mas. Nggih mengke anu kula ajenge duet riyen jam 12 mangke didamel medley mawon kados wau langsung bablas ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayangmu ning atiku lho kan ya Allah. Mosok lho. Apik. Ora kuat lah kan. Ketemu jodone tenan iki ning. Amin. Biyo ndah ne oleh sowenenge berkah kanggo aku musibah kanggo Niken. Nggih mboten. Lah nggih to. Wis to Mbak Niken kok sampean goleki nomorku WA ning akun TikTok ning bio enek tenan. Kok WA-ne jenengan tak lebokke WA aku ya, tak WA ya. Ora sing lebokne aku dhewe wis ngono. Seneng aku wis kulino. Engko nek luput. Mboten pun pengalaman kok. Alhamdulillah. Nggih. Pejan kula seri sing demung sing cedhak kula teng celake kenong niku lek nggo anteng awake lek nggo dhuwur. Jenengan kan sine seneng wedok apa lanang kok? Ya maksudnya niku ngefan ngono lho Ken. Bih. Wah iki sik normal kok ya. Janera maneh. Ndak ngeco. Gemes tenan aku nek karo dirimu. Ki nanti mimpi yang indah ketemu diriku sayang ya. Ketoke nek karo sing iki ora menyakiti ya. Wah aku gak akan menyakitimu sayangku, aku gak akan menyakitimu. Jangan khawatir, jangan khawatir. Oh iya. Nggih. Jam 12 riyen. Jam 12. Mengke didamel medley. Nggih Mas Nanang. Ya. Awas, hati-hati lho, Cok. Sadirene iku nek jlungup. Rada mundur, Mas. Rada mundur. Pun aman. Bersama niki napa Ansor Laras. Laras. Nganjuk bergoyang.
atiku lakon dadi bojone esok tak leleke sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni katur Mas Karno kalian Jaya nggih nika TVA nggih Mugi Mas Waris Sugiono saking Surabaya kulite ijo sing gagas wis duwe bojo ada gula ada semut iki duweku aja kok rebut manis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duweni masuk ayang-ayang pamundutan nggih pinagane pamundutan goyang Mas Nanang gajok wong ayu dinikah rasane ati kang nandang sengiteng lian hanyalah aku kowe kagesan kang mas wong bagus tak jalo ojo ayo selek katresnan panjene tresno kuwi akeh pacoba ngendikan
Heeh. Nggih, ngapunten. Pripun, matur Mas? suwun. Nggih, Mas Yusuf niku kula nggih lagu niku nggih remen tapi catetane dereng gadah. Engko aku kirim ono kan catetane kan Pak. Oke, siap. Mau tulisane leren buka ning Google dadane. Nek mbok kirimi wis enak. Lah nggih. Lah nggih sembah nuwun pamundutan sampun dipun aturaken. Nggih, Mas. Yen wonten kirange mangke dipun lajengaken manggen wonten ing gara-gara. Wonten ing GR. Ya nggih GR. Napa Mas kula mboten mudeng. GR iki gara-gara disingkat ngono. Kula niki pun tuwek ene mboten pateh mudeng bangsa ngotenan iku. Mbok didondomi Mas nek suwek iki. Tuwek kan. Ora suwek. Oh, ambung sisan. Waduh. Rumangsaku kok Beh. Ya ampun. Matur nuwun Mas Nanang. Terima kasih Mas Kersa Nana. berkahi. Sehat selalu. Nggih. Enten sekedhik rezeki saking Gusti Allah, Mas. Oke, Nggih. matur nuwun. Jenengan tampa. Nggih. Mas Nanang Mas ora kok Nanang. kowe mono wis ana sing menafkahi kok ya. Wo ning kene ya. Heeh, nggih. Iki Mbak Awas nggih. awas awas. awas. Niki sik. Nggih. Nah. Niki Mas. Nah. Nggih, sembah nuwun, Mas nggih, Yusuf. Nggih, matur nuwun. Sehat terus lho, Mas. Nggih, amin. Disimpen sing tenanan Baru dite. ku mau pira? Nggih. Duit aku mau pira? Saja Wes aku wis ngerti kok. Engko tak DM. Nek duit kok weruh iki lho. Lah Matur nggih. suwun. Sembah nuwun nuwun, Mas nggih. Nanang. Sembah nuwun Mas Yusuf.